Bingungnya ngene. Oke, piye? Bingung ngene tanggale lho, Mas. Nek pas extend iki di pep di mepet nih tanggal pas dhewe enteke visa apa sadurunge? Apa sak Sak durunge. Nek aku sak durunge, terus aku keluar 2 hari. Berarti sadurunge entek visa kurang 2 hari baru Kurang 1 hari ya. Oh, Misalnya kurang kita satu tanggal hari. 30 ya, 29-nya kita udah keluar. Oh, tanggal 30 habis, berarti 29 keluar. 29 keluar. Terus masuk mana? Tanggal 1 gampang ya. Tanggal 1 boleh, tanggal 2 boleh. Jadi di situ tidak terlihat bahwa kita hanya keluar ngecop aja. Oh. Sebenarnya menunjukkan kesan itu. Dan sampean beda gitu, sampean beda sama yang lain. Kalau anak-anak yang lain itu wis mesti blong. Berpikirnya itu sudah blong. Berpikirnya wis gak mikir apa nek ngarani, aku still alive, visaku still alive, visaku ya wis lah, gua apa jare nang jero. Nah, itu itu yang aku sampai sampai ngomong tadi, itinerary gawe karo ChatGPT kan the best. Ayo. Soalnya nek itinerary Gak tepat ya. Nek kurang tepat ya repot nang imigrasi, Mas. Oh, makanya makanya aku kemarin penasaran tiketnya sampean satu kali, tapi kenapa kok jebol? Ternyata sampean itinerary ini ChatGPT juga ya. Heeh. Nek tiketnya ora njupuk PP aku, nggak ambil pulang pergi loh. Indonesia sini, sini Indonesia, tapi tak jupuk mangkat tok. Terus balike ya jenenge golek ngirit ya, Mas. Iya. Kan balike jupuk sing saka kene Thailand. Oh. Kan murah. Betul. Terus Thailand Indonesia kan regane padha kene, Mas. Eh, tak gawe sing luwih murah meneh. Malaysia Malaysia Medan kan cuma 300.000, Mas. Yang penting kan lolos. Betul, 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 betul. Jadi sampean itu mikir untuk menyiasati. Ya, jadi sampean nyodorno tiket itu telu berarti. Heeh. Telu termasuk booking kan, takoni bookingnya hotel Thailand bareng, Mas. Nah, Oh, terus ChatGPT kayak. Ora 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 mlebu to wong Thailand kok kan tiket Ora, ora. balik Thailand. Sing tapi kan gini. Oh, diangkat sih, cewek absen. Nomor kene. Oh ya, scam. Berarti ini cerdas ini nih, sampai tiketnya ke Hongkongnya satu kali, pulangnya sampai ke Thailand. Thailand, habis Thailand ke Malaysia. Malaysia. Malaysia baru Medan kan ngirit, Mas. Nek Jadi ambil totally, totally tiket sampean keluar yang keluar uang itu sampai berapa? 3 juta, Mas. 3 juta ya. Yo. Kalau PP kan 7,5 ya hitungannya. Eh, Tapi setengah duit muncul. begitu dibikin 3 juta, tapi gua ujung-ujungnya yang mulai Indonesia nih kan. Iya, Keren ini. sampai Indonesia. Ini the best ini. Makanya aku mikir, how come? Sampean wingi ngomong cik kurang jelas aku kan takon. Nah, Oh, ternyata jadi Indonesia Hong Kong berarti lebih murah lagi dari Hong Kong ke misalnya Filipina Cebu, dari Cebu terus ke Jakarta ya kena. Ya. Nek Singapura, Singapura, nek, Medan. Tapi kebetulan sing kemarin ya pas mahal. Pas tanggal kuwi lho, mahal. Lah sing tak cepet Thailand sing paling murah. Dari riset ya sampean. Heeh. Ya, ini teman-teman semuanya. Ini pelancong pelancong ini apa namanya, mikir dengan budget minim, mikir ya. Oke lah. Sampean mikir ya. Sampai itinerary nang Hongkong ini gawe ChatGPT ya, padahal durung ngerti ya. Ya, durung iki. Durung ngerti Hongkong ini kayak apa, tapi dengan ChatGPT. Nah, ini aku bener-bener interesting ya ambek Mas iki. Dia bener-bener menggunakan teknologi semuanya dipikir. Dan penasaran ke Hongkong apakah iya job laki-laki nggak ada piye? Sampean kan penasaran. Sing Tapi setelah setelah masuk udah paham. Ya ada sih, cuma ya tergantung Dhewe piye lah mikire lah nompone lah. Soalnya nek dianggap resmi kan masuki resmi, Mas. Beda karo sing do wong Amerika Latin mlebu Amerika kan nerobos padang pasir. Oh, iya lah, tanpa paspor barang lho. Iya. Dimasuk ilegal kan kuwi ya. Ya. Iki kan masuke resmi, cuma nek kerja ya pancen gak resmi sih. Secara aturan, turis bekerja kan ndak bisa dientekno gak, Bob. Nek kurang nek apelin nek gas. Jadi kayak gitu. Buat teman-teman semuanya ini hari-hari ini kan banyak cowok ya yang datang ke Hong Kong. Nah, ini saya nemu salah satu dan ngajak ngobrol. Dan basic pertama berarti sampean dhewe apa karena memang koncone sampean mang sing kan dhewe, duwe Mas. kanca cewek. Dhewe, Mas. Awalnya dhewe. Dhewe. Aku kan yen kenal lah karo wong wong kerja gini. Aku takon ono job cowok apa ora? Jawabe ora. Kan tambah penasaran aku, Mas. Kayak rata-rata kan 98% ngomong ra ono job lanang. Lah iki sing marai kaya tertantang yang buktekke. Ono tenan apa ora? Tantang ya. Ternyata begitu nyata nomrene ya ada sih. Ada ya. Tinggal kita yang milih lah. Yes. Pinter-pinteran milih lah. Yes. Nanti sing seneng ya gas, dene ora seneng ya wis. Tinggal. Benar. Tetap semangat. Yang nggak seneng ya tinggal ya. Iya. Jadi buat teman-teman semuanya ya, memang kalau tapi berorientasi ke uang apa enggak? Karena ya menurut sampean piye? Uang itu jadi berapa? Jadi prioritas yang keberapa? Nomor sekian lah, Mas. Sing pertama piye carane bertahan sih. Nah, sinau lah. Situasi kene kaya ngopo. Golek celah sih lah gampangane. Ya karo sing golek aman ya. Jenenge turis. Golek bisa urip terus lah. Dadi dolanan nanti kan tenang, Mas. Benar. Ya ketemu polisi apa takon, kan turis bisa urip kok. Kan bebas salto-salto nang Victoria Park ora apa-apa. Ini yang saya seneng, ya. Ini pikirannya sama kayak saya dulu, teman-teman ya. Jadi pikirannya saya nggak mau visa saya habis. Makanya ini masih mencoba bisa tembus nggak sampai berapa bulan dia nanti dan kendalanya jauh seperti apa ya pastinya lah. Saya mencoba kalau yang kayak gini ya saya ajak ngobrol, saya bantu. Dan posisinya kan udah di sini. Sampean golek aku kan wis ngopi kan. Ora teko Indonesia kita kan belum telepon, sampean belum telepon kan. Ya pernah telepon cuma nggak diangkat, Mas. Mungkin gak sibuk. Oh, pernah telepon ya? Pernah telepon. Cuma nggak diangkat. Udah lah. Harus gas lah. Apa takon barang terus paling sok ketemu ngono aku mikire ngono, Mas. Tapi menarik aku ngelihat ceritanya sampean itinerary pakai ChatGPT, kemudian baliknya ke Indonesia itu seolah-olah memang kita ke Hong Kong itu ya jalan-jalan, mau mulai gak langsung Indonesia. Jadi diakali. Nah, sing lucune iki kadang ya paling orang ngerti sithik lah basa negara lain ya. Nah, aku kan wingi rene nang Hong Kong, begitu metu saka pesawat, langsung tampani imigrasi ya. Jadi ngisi kae apa daftar mlebu lho. Lagi ora nang border lho. Lagi nang nggone tempat khusus. Nulis khusus lho. Dinggerno wis lah. Langsung minggir. Lagi di sing wong imigrasi takon basa Kantonis ya aku jawab basa Jawa lah, aku ora mudeng basa kene kok. Tapi bahasa Inggris sampean gak ngomong. Aku ngomong bahasa Inggris kono gak mudeng. Oh, berarti sebenarnya itu bukan petugas imigrasi menurut aku. Orang part time yang membantu imigrasi karena banyaknya orang masuk ke Hong Kong. Kalau dulu kabeh itu langsung ngantri gitu loh. Karena ngantri itu mungkin akan menjadi sesuatu yang lama, jadi mereka bikin kebijakan sing iso ditangani pinggir diinggirno. Nek wis oke terdeteksi langsung masuk. Jadi sampean juga nggak mlebu ruangan terus, tapi sing pas mlebu nang loket iku enek petugasnya sing kelambi putih biru iku. Durung lewat kono. Begitu pesawat darat ben mlebu lorong kan tali sepatu lepas, Mas. Meneki tali, terus meneki tali plus mlaku bareng karo penumpang lain. Lah itu langsung seret dinggirke. Tapi siji-siji. Ora aku tok. Oh, berarti diculik koyo heeh. Dinggirno. Wah, kene. Heeh. Paling rupane paling ala dhewe iki saka ndi ngono ya. Menarik ini ceritanya. Jadi paling ala dhewe iki. Border Hong Kong sekarang udah mulai agak-agak istimewa berarti kalau kayak gini. Tapi setelah ya oke lah, itu perjuangan masuk ya. Tapi setelah masuk ya bayangan Hong Kong piye wis. Begitu kon metu ya ke ruangan langsung ayem aku, Mas. Ama begitu nang bandara arahin nang ndi pikir keri sing penting metu sik. Heeh. Metu entuk oktopus wis bebas aku. Kan begitu metu langsung nengok ngiri kan nemu, Mas. Ya, kiri. Iya lho. Wis ngisi kuwi oktopus. Tuku kuwi diisi wis, numpak besak. Numpak-numpak ya. Benar. Terus waktu itu sing sampean tuju kemana? Pas pertama kuwi durung ono tujuan, Mas. Oh ya hotel. Sing itinerary. Oh, nek sing nginep ngono malah tak pikir keri, Mas. Sebab sing begitu nyampe Hong Kong, heeh. Sing penting aku muter-muter sih baru nyari hotele. Loh, berarti di itinerary itu nggak ada bookingan hotel ya? Ya ono, Mas. Ono, tapi fake. Ora, asli. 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 Oh. Aku turu nang endi? Berarti ya muter-muter dhisik terus engko baru balik nang hotel. Tapi sebenarnya sudah. Heeh. Ya rada fake sih. Wong nang itinerary kan 3 hari. Aku njupuk sehari. No problemo. Menarik. Dan ini sudah berapa hari? Nah, ini masuk tanggal 1 aja 11 hari. 11 hari ya. 10 hari lah. Mau tanggal 1 kok. Soalnya sampean beda karo wong liyane ya. Wong liyane iki mesti boeing nganggo kuwi ngene ngono ngene ngono. Terus takok job. Nek sampean ora takok job, takok ceritane piye engko iso extend. Heeh. Itu beda. Aku sing penasaran kan kuwi, Mas, soal job ngono. Aku mikirin ngene, negara maju lho. Negara maju kan luwih akeh wong wegah ngemek iki lho. Negara maju iki kayane kerjaan sing heeh, kerjaan sing golek menungso lho. Golek tenaga. Tinggal gelem orane wae. Sik aku tak BE fotoku sing templean-templean visa sampai 23 iku. Dulu aku tak foto sampai 12 biji, Bu. Ya lembar kecil ya. Heeh. Dulu kan aku masuk lewat itu kan. Google. Wah, wingi sempat meh ilang kuwi. Hah? Wah, meh ilang. Google Drive, Google Map. Nang hotel itu meh ilang kuwi, Mas. Wah, ilang bingung aku iki sampe golek nang endi. Jadi Google Foto itu mesti enek. Muga-muga nek gak kehapus. Jadi begitu sampean takon piye carane visa, di situ aku yang tertarik. Soalnya arek-arek sing ditakokno pertama mesti nyambut gawe enggak. Bukan visane. Sampean visa. Makanya jadi begitu visa 2013 ada enggak ya? Kontak foto 2016. Oh, aku mulai aktif. Nah, ini ada foto-foto juga anak-anak. Iki aku sampai nang Jepang. Jadi kuliah. Oh. Ya aku di Jepang. Nah, Nah, iki Yokohama Shinkansen. Nah, iki waktu itu ngekos. Tsushima. Nah, sik kono fotonya bisa. Nah, iki aku ngunjungi aku pas ngunjungi penjara Makau. Makau? Heeh. Establecimento Prisional di Makau. Bahasa Latin. Waktu itu aku Spanyol. enak arek di penjara. Nah, ini waktu di Makau. Jadi aku ada beberapa dokumentasi pas waktu di Makau. Ya. Nah, ini pas aku jualan rokok. Sampai 11 juta modalnya. Begitu barang teko langsung. Jadi beberapa hal mudah-mudahan bisa. Ya, ini pertama kali kenal karo bojoku. Nah, ini pas bambung. Nah, ini pas posisi aku tidur. Orang iki Makau. Makau nang Makau. Sampeyan ku nek nang Makau, nek nang Madau ku ngerti kursi iki. Iki dodolanku jamu. Madau? Madau. Jadi sebutannya Madau. Dari Makau itu sebutannya. Nah, ini aku pas cek dadi bakulan jamu. Iki pas mulai nang Indonesia. Nah, iki aku jualanku iki, aku tak nggo gledekan iki. Dodolanku. Troli ngono ya, Mas? Iya, dodolan jamu. Nah, iki oleh dodolan. Kuwe bakulan. Nah, ini pas aku terbang ke iki pas aku jutking ke Shenzhen. Jadi nggawa tas. Nah, iki nek jutking lho, Mas. Heeh. Lah tetep ditanyakan to tiket pulang Indonesia nih. Heeh. Tapi gini, sampean bisa jutking ya. Heeh. Nek ancene tikete nang Filipina murah, jutking nang Filipina. Kok mlebu meneh. Oh, berarti metu tenan. Metu Filipina tenan. Ora ketemu mampir Shillong. Heeh. Gak apa-apa. Nek hitungan duitnya murah lho. Tak pikir-pikir sampean ngomong koyo ngono, ah jutkinge kenapa kok cuman Makau ambek Shenzhen? Kenapa gak aku jutkinge nang apa jenenge sekalian metu gitu kan. Misalnya kayak sing paling cedek Filipina lah. Saka Makau. Nek ongkone lho, nek sampean oleh duit gitu loh, kerjanya oleh duit dilumpukno lah, ternyata regane mau $1,000 apa. Nah iki $1,000 ya mending mabur sisan. Heeh. Malaysia. Nah, iki nang ngene majikan. Aku diklambeni ngono. Nah iki foto, oh gak enak aku fotone. Kudune enak ya. Iki pas dodolan jamu biyen. Nah, jaman semono aku fotone karo Land Rover. Saiki Land Rover wis ketuku. Land Rover iki? Duduk. Iki kan ya wong kepingin ngono. Heeh. Kok uru ya? Iki lho. Yo ngalah. Nah, iki kayak wong goblok selalu bayangno sesuatu. Sampai kapan aku nang ngomong jaman biyen? Aku ora pengen suwi-suwi sih. Tuh, kalau memang bisa memungkinkan kenapa enggak sebenarnya? Kan pindah negara, Mas. Ya gak apa-apa. Jepang. Nah, Jepang itu ternyata kursus dipromosikan terbaik. Menurutku apik ya nggon kursus. Mau 76 juta setahun. Setahun? Oh, kursus Bayar 4 kali. Kursus bahasa. Kursus bahasa. Oke, dicicil. Iya kan? Oh. Jadi nek dibagi papat kan yo 3 wulan pisan 20 juta. Oh. Lah iku nek kita kejar dari sini kan ya kita nggak usah modal gede-gede lah. 30-40 juta iso teko kene gawe ya kan. Oleh kerjaan sampean lumpukno sakmono, daftar kursus sono, visane sampean kono diwehi. Oh, visane kono sing Iya dong, sekolah kursus ya. Oh. Dianggap student. Nah, marang ngono awake dhewe part time. Nah, persoalannya itu, setelah kita part time kan sekolah karo part time. Balik iku duit. Duit iku balik. Ditekadno ngono balik. Tekad bener-bener loh karo part time. Tapi itu posisinya kan kita nggak ilegal. Oh iya ya. Bisa enek student. Nah, setelah 3-4 bulan sampai ngerti bahasane, ngelamar perusahaan yang gede sekalian. Begitu mlebu, visane ganti pindah dari student ke Tokutei Ginou. Itu plan lagi bisa. Karena di sana kan rate ya gaji antara 18 juta sampai 26 juta. Rumah 5 juta. Oh, rumah murah kono. Murah kono, makanya aku kan kepingin pindah rono sebenarnya. Wah, kene omah kok ngono 10 aku. Nah, jadi kayak gitu kan aku mikir. Nang kene rumah kan 7,5, 12 juta. Lah nek aku rumah penghasilanku tak pres 5 juta, 6 juta sing rong kamar gak apa-apa desa. Yang penting internet jalan. Iya ya. Jadi seperti itu ceritanya. Ya, daripada Korea mending Jepang ya, Mas. Ya, nih. Enggak, sebenarnya menurut aku Korea juga worth it. Oh. Nah, ini aku dodolan rokok. Selop-selopan ngene nek ndelikno. Tuh gak enek fotoku. Foto pas. Nah, ini aku dodolan jamu. Iki bengi-bengi njupuk, nah iki juragane. Juraganku jamu. Sama nek wani sekali lagi ya, deal-dealan karo dheke. Ngedolno jamu, gelem ngedropi toko-toko Indonesia. Karena biyen kan aku ngedropi toko-toko Indonesia. Lah saiki wis gak ada sing nutupno. Ya gak apa-apa nek diskusi. Dheke gak duwe wong, gak duwe tenaga. Tak jajal ya. Ya, bagi-bagiannya kira-kira oleh piro. Nek menurut sampean worth it ya digawe belajar gak apa-apa. Tapi nek wis njoba nek kerjaan sing tepak ya, pemene sing rumah resmi ya digas ae. Loro, Mas, nawani resmi iki. Tapi rumusnya kan siji wis sampean ngerti bahwa tidak ada uang di depan. Heeh. Oh, gak enek nang nggone HP. Kapok aku nek uang di depan. Spray. Spray biyen wis bodo amat. Oh iya gak enek fotoku. Bisa tak jejer-jejer waktu itu tak foto spread. Nang kameraku Sony, hilang. Nggak tersisa. Jadi gawananku buku biyen. Nah iki aku ya pengen biyen moto sakmene iki ditawani 15 juta ora ketuku. Sing kuning wingi 150 juta malah ketuku. Kayak ngene lho biyen. Land Rover rek. Mau ngiler aku ya. Enek gak iki tak parani sesuk. Nah, bayangane ngene. Rongsokane ngene. Digaene ngene. Hasilnya ya sing kuning iki. Biyen di bayangan ngene. Saiki ngono kuwi. Saiki kuning, aku duwe fotone. Tapi sing durung dicat Mas sing isor ki apa, Mas? Oh, iya iku mang sing blos. Oh, tak kira sik mobil saiki. Sing pas tuku wingi wae kakak kelasku. Jadi buat teman-teman semuanya ya kan. Mas ini yang ditanyain adalah bagaimana tetap punya visa yang hidup. Wah, ini yang saya interesting ya. Semua orang mikirin kerjaan, ini mikirin bagaimana visanya hidup. Nah, itu yang keren. Jadi ketertarikan dan kepenasarannya sampean wis Hongkong terjawab ya. Heeh. Iki motorku. Nah, kan? Ya makanya kalau mimpi itu tetap kita pegang dan kita perjuangkan ya. Bosok-bosok Mas. Iki sing kono sedane apa Mas? Datsun. Sik enak ya. Iki sing lagi kita setting nanti pulang mau tak muga-muga wis kena ditumpakne. Iki nang omahe bojo, omahe bojo. Iki omahe mertua sing kene. Oh. Iki sepupu misalnya. Jadi ya gitulah ceritanya. Nah, iki omahku, omahe ibuku mbek bapakku, Jombang. Ya kan kepinginane komang kan. Kepinginane sing komang gosok, tapi akhirnya mimpi itu kepegang. Dan iki wae kakak kelasku. Yang modelnya. Oh, 73 tuh. Tahun 73. Agustus 2002 tahun kemarin. Saya kira Agustus sampai setahun. Oh ya. Ya begitulah ya kalau ya piye lah. Apapun itu ceritanya ya perjuangan. Dulu biyen aku ngimpi tuku iki, pengen iso tuku iki. Chevrolet pickup. Nah, iki aku sing pengen iki. Ya ada lho motor iki. Sampe iki motor opo ya? Chevrolet Lily. Ya, ya iku miniature. Oh iya. Oh, Chevrolet Lily wis kuwi apa Dodge ra apa-apa wis. Lah mang fotoku sing enek Dodge tak cekel ambek tangan. Nah, iki internasional. Wis ngono ra apa-apa. Holden barangnya tak tampani. Wis. Terus iki wis tak dol sing iki. Nah, iki wis dol. Tambah sing anyar lho sing didol. Aku ora seneng mesin anyar. Oke, jadi teman-teman ya, ini sedikit obrolan kita sama Mas yang mau berjuang di Hong Kong. Mudah-mudahan perjuangannya nanti membawa berkah. Jadi kalau saya diskusi seneng, tapi kalau ngomongnya keluar sampai masalah, ngomongnya sambat, jadi laut. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.